Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali maning karo nyong Ucup nyong Yunita nang acara Waktu Sejalan. Sajian cerita dan informasi menarik disajikan dalam kemasan bahasa lokal Pemalang. Waduh Sedela. Hanya di Konten Api. Nah, tuh ben masih cup dewek menten bengi-bengi kayak kiye. Nah, saya kita lagi nang ndi kiye. Dewek saya lagi ana nang alun-alun Pemalang cup nang acara Pekan Raya, Pemalang tahun 2023. Nah, kira-kira nang jero Pekan Raya kiye napa bae ya, Yun? Akeh nemen kayaknya cup kegiatane karena bener-bener rame nemen cup. Napa bae, Yun? Stand-stand kadi UMKM, terus lomba-lomba, terus juga ada pameran kadi pemerintahan. Nah. Kayaknya bakalan ramai nemen ya, Cuk, nang jero. Yuyun, dawek ke wis penasaran men kira-kira jerone alun-alun ke disulap dadi Pekan Raya Pemalang kayak apa ya, Yun? Jo delang bareng-bareng. Mas Rizky. Mas Rizky. Yeah. Mas Rizky kan kading di Mas. Diskominfo. Diskominfo. Yeah, Diskominfo. Oh, Diskominfo. Yeah. Diskominfo ya, Mas. Yeah, berarti Mbak. Diskominfo Pemalang ya, Mas. Diskominfo Pemalang. Iya, berarti ke produk unggulannya apa, Mas? Sini pamer nang pengunjung. Nang kene iki ana akeh, Mbak. Sing pertama ana Halo Bupati. Halo Bupati iku berarti pengaduan masyarakat, Mbak. Jadi misalnya ada keluhan. Keluhan apa, Bu? Iya, misalkan berarti bisa tersalurkan. Iya, terutama ke misalnya sing lagi umum ya. Jalan rusak. Kan biasa lah ya kayak bila. Gue akan nemen ke bisa disalurkan. Malah jalan rusaknya akan men ya, Mas ya. Iya, kayak bisa. Nang ini, Mbak. Ya anak ini KB bisa les. SMS bisa ya. Bisa lewat SMS, bisa lewat web. Langsung ning kene ya bisa. Sing penting syaratnya nek ape mengadu dua email. Berarti lewat email ya, Mas. Iya, jadi kok bukti otentikin apa pura, Mas? Kuduana, Mbak. Orat cuman mung kae nang kono. Iya, biasanya kan ono engko contoh lah mikir misal kae ono jalan rusak, buktinin bising rusak. Oh, iya, ora sembarangan ngadu. Nggo wadulers, nggo kan panana pengaduan tentang Pemalang, bisa go saran masuk. Halo Bupati ya, Mas Rizky ya. Terus apa maning, Mas? Misalkan kae lampu. Sarane men bisa nyala nganggo aplikasi, bisa dicoba. Harapane Mas Rizky dhewek e nggo Pemalang apa nggo event iki kowe apa, Mas? Ya sering-sering sih ya. Sering-sering. Ya min paling ora ya setahun pisan lah apa-apa. Misal kayak kan kayak berarti dalam rangka 17-an apa dalam rangka setiap tahun kowe kuwi apa ulang tahun kowe ketelong tahun Pemalang kowe ya selamat maning. Kuwi kudu ning kono maning. Iya, terutama kowe sing berhubungan karo khas-khase Pemalang. Oh iya. Terus stand-standnya diperbanyak lagi lah. Terutama sih nggak kayak OPD, dinas-dinas kayak gue, Mbak. Ben bisa memajukan ekonomi apa ya, Mas, ya? Iya, kayak yang dina gue bebas malam minggu ya. Kayak yang rame nemen lah, sing teka ake nemen ya. Mau kayak yang sesek buyak orang genda kayak gini. Iya. Rame, iya. Oke, soan ya, Mas Rizky, oh, iya. Infone. Semoga Diskominfo makin sukses ya, Mas, ya. Oke. Nuwun sewu niki kalih, Bapak Sinten. Kali Bapak Eko Santoso. Pak Eko Santoso. Okay. Berarti ini Bapak Eko Santoso saking dinas pundi, Pak? Saking Dinas Perikanan Kabupaten Pemalang. Dinas Perikanan Kabupaten Pemalang. Niki berarti teng mriki buka stand niku produke wonten apa mawon, Pak, saking Dinas Perikanan? Niki produke niku ono produk perikanan. Sing paling okeh nang kene kuwi olahan-olahan hasil perikanan. Sakjane olahan hasil perikanan kuwi produk sing metune kadi iwak segar nggo gawe nambah nilai ekonomi. Ning nilai ekonomi kuwi maksude kuwi munggahake produk segar iwak. Jadi iwak iku diolah men regane luwih naik. Lah niku mungkin dampake niku kangge nelayan, kanggo nelayan, kanggo budidaya lan kanggo pengolah perikanan sing mau ne kuwi pendapatannya semakin munggah, ngaten, Mbak. Nambah akeh perekonomian nggih, Pak. Nggih, nambah perekonomian nggih, Mbak. Nggih. Nggih, berarti niki Dinas Perikanan niku wau dibagi wonten pinten kegiatan niki, Pak? Teng mriki, Pak. Dinas Perikanan niku dibagi ana telu, Mbak. Ana telu kegiatan. Sing pertama niku jenenge program pengelolaan perikanan tangkap. Lah sak menika
keseluruhan program niku kaitane karo nangkep iwak ning laut lan nangkep iwak ning sungai, ning kali. Kali-kali. Nanging nangkep iwake ora sekedar nangkep iwak, Mbak. Repone ku, Pak. Nangkep iwake kuwi kudu lestari. Kudu ngerteni lingkungan men iwak kuwi terus tumbuh berkembang, ora langsung entek, ora langsung rusak. Nggih, leres ngaten. Lah sing nomor loro niku programe jenenge pengelolaan budidaya perikanan dan niku budidaya iwak niku benih-benih ditabur teng tambak napa teng kolam digedhekake lah mungkin didol nah benih berarti contohnya kados lele ngoten Pak ya kados lele kados nila terus kados gabus terus kados gurame niku sekle benihe sing jenenge iwak niku Mbak itu ukuran antara 5 nganti 12 iku cuman kisaran anggar lele kuwi sekitar kurang luwih kuwi 400 pek Mbak. Cuman anggar wis gedhe, sekilo kuwi ana isi kurang luwih 7 atau 8 regane bisa munggah nganti 20.000 luwih ngaten nggih. Dadi munggahake pendapatane budidaya. Lah sing nomor 3 kuwi program apa pengolahan dan pemasaran hasil perikanan niku berarti kadi iwak-iwak sing kadi nangkep ning laut mau karo budidaya mau Mbak kuwi diolah men ibarate munggah regane contohnya diolah dadi nugget dadi bakso nilai jualnya langkung tinggi nggih Pak berarti nggih luwe munggah meneh kaya terasi sing paling unggulan kuwi terasi Mbak kuwi telung kurang bae Pak tulang rebon kuwi telung wulan patang wulan kuwi bisa nganti sekitar kurang luwe 10 nganti 12 ton Mbak kuwi daerah Nyamplung Sari berarti kan niki wonten wadah napa prepon Pak nggih kerja sama kali PT napa prepon iki berarti Pak Ning kerjasama niku ning pengelolaane perikanan tangkap niku kerjasama niku meningkatkan kemudahan nelayan Mbak. Berarti nelayan kuwi men gampang anane dheweke nglaut. Men kuwi administrasine gampang kaya ne gere niki Mbak. Niku gere kusuka kuwi fungsine men umpamane daftar kuwi ibaratnya diutamakan wong daerah kuwi nelayan ning duwe kusuka ngono terus niki berarti harapane Pak Eko piyambak pripun Pak kangge pameran Pekan Raya Pemalang niki kan berarti kan saged nampilke nggih Pak nggih stand dinas perikanan niki leres Mbak harapane muga-muga wae sing padha mrene kuwi padha ngertosi ning Pemalang kuwi potensi wae gedhe Mbak wong-wong sing maune kuwi ndeleng perikanan kuwi susah. Jadi kuwi perikanan kuwi ternyata gampang ning gawe budidaya. Ora bisa gantike usaha-usaha liyane utawa sebagai tambahan ekonomi, Mbak. Oh, nggih. Matur suwun sanget nggih, Pak Eko. Matur suwun, Mbak. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Sukses selalu kangge Pak Eko kangge dinas perikanan nggih, Pak. Nah, waduler, saiki nyong pantuku salah siji produk UMKM sing ana nang Pekan Raya Pemalang. Kisiki nyong wis ana nang Pancong Lumer Nusantara. Kira-kira kayak apa ya Pancong Lumer Nusantara? Jun delang bareng-bareng. Halo Mas. Halo. Karo Mas apa kiarane? Mas Hikmal. Mas Hikmal. Mas, kira produknya Pancong Lumer Nusantara ya Mas ya? Iya benar. Terus aku kan pesen ke Mas. Kira-kira produk Pancong Lumer Nusantara ki ana apa bae Mas variane? Banyak sih Mbak, ada coklat crunch, terus green tea crunch, ada milky crunch, tiramisu crunch, terus strawberry, cheese crunch, keju susu, meses susu, banyak lagi sih Mbak. Oh ya, berarti ki produknya sih paling best seller nene biasanya apa Mas Iqmal? Coklat crunch sama tiramisu, cuma kebetulan itunya lagi habis. Widih, saking best seller nganti enteng ya Mas ya. Berarti laris men ki ya. Alhamdulillah. Mas. Oh ya wes. Nyong karo pan pesen Mas. Boleh. Saya ngerasa green tea ana Mas? Ada. Green tea, oke. Okay. Okay. Mau yang lumer apa mateng Mbak? Lumer deh. Oke. Okay. Karo gawe karo nyong wawancara apa apa ya Mas ya. Apa-apa. Iki berarti sing gawe ke kadhing jenengan dhewek apa nang rumah produksine apa priwe Mas? Sendiri sih Mbak. Oh, gawe dhewek. Biasanya sedina ki bisa enteng sampai pirang porsi Mas? Paling banyak sih enggak ada. Paling bisikin bikinnya kan sehari sekilo. Sekilo itu biasanya jadi 25 porsi. 25. Terus ki harapannya Mas Iqmal dhewek nggo dong event kayak gini
ana acara pekan raya kayak gini apa nggo pameran gitu apa Mas Iqmal? Ya harapannya sih bisa sering-sering ana acara iki ya main dagangannya bisa lebih laris. Oh iya ben lebih laris terus ben produk UMKM-nya juga tambah maju ya Mas ya. Oke. Makasih ya Mas infone kita tunggu sepanjang lumere semoga nyong cocok ya nang ilate nyong. Iya. Oke sukses selalu Mas Iqmal. Karo siapa, Pak? Sama Iksan. Mas Iksan, kali. Pak Atik. Ya. Mas Iksan, ini acara kayak gue ngerti kading di, Mas. Aku umai ngono sih ya, Om. Umai apa? Pelotan. Ya, ngeldenene lewat, dedene penasaran baik. Ya. Acara apa, Wong? Sinjalo kan, bocah karo bojo. Sekalian malam mingguan karo nyeneng-nyeneng. Balik kondangan mampir. Hari nenek. Lah kewis maring di bae, maring stand di bae. Berarti kadi stand paling ngelor. Stand ngelor. Kowe mau nang ngono apa? Padha bae ayakenan tapi nasib pula ngononan arep stand apa lah. Ya nang ngono mengarep ya cukup meriah sih. Acarane apik. Ya. Tumben ki Mas Yute sing biasane kan nang acara event kan paling jejen-jejenan tok. Isine kuliner-kuliner tok. Lagi lumayan lengkap, rame, iya, anak yakinin apa, apik. Rencananya pengen tuk apa kayaknya, Pak? Paling karena sing jaluk bocah paling dolanan. Dolanan gue apa, ombak air apa sih, singarannya apa, sing jonjitan. Jonjitan, Pak Sanaya, kalau tuku jojonan lah. Oke. Okay. Ya paling ngayak gue. Siap, oke, maturun ya Pak. Monggo silakan bisa lanjut. Nah, saiki nyong nemu pengunjung maning. Siapa tak wawancarai? Mbak, namanya siapa Mbak? Yuli. Namanya Yuli. Saya kating di Mbak, sampai? Kating Belaki, Wanareja Selatan. Oh, Belaki, Wanareja Selatan. Mbak, Mbak Enak kene ngerti pameran saya nang kene iki kating di Mbak. Kating kancang-kancang, teman-teman. Terus kesan-kesannya nang kene primen, Mbak? Yo rame, seneng sih. Yeah. Si sering-sering bae nang kayak iki. Panganane payo komplit lah. Ya, regane, Mbak. Regane mending. Mending. Ora pati ya. Ora pati larang-larang. Yo, Sampai kene goleti apa Mbak biasanya Mbak? Ya goleti sing ana panganan, sing penting panganan. Iya, karo nyeneng nang bocah. Iya toh, mestine. Iya, oke, siap. Terus harapannya sampean acara kayak gini pengen ke mana Mbak? Setiap tahun anak apa berarti? Ya setiap tahunnya anak main desa Pemalang, we seneng lah main bocah yes, seneng kafe. Miki ke dewek wis muter-muter nang Pekan Raya Pemalang yun. Kadi ngendi wae cop, arah ngendi? Kidul, mengetan, mengulun, nganti tembule leklok yun. Nganti tembule leklok tapi seneng ya cop ya. Tapi seneng soalnya jubule, alun-alun ki giliran digawe kayak iki kayak jubule ombomen ya cop. Ombomen terus rame nemen yun. Di pasar Pemalang ki jubule pada antusias nemen ya cop. Karena event-event kayak kaya ya. Benar. Lah yun itu akeh harapannya apa yun buat acara-acara sing iki yun. Harapane nyong dewek ya cop, moga-moga Kabupaten Pemalang ki bisa ngadak namani mengarepe acara-acara kayak ki sih. Iya. Ya jarene menguntungkan go kabehane ya cuk, masyarakatnya terhibur ya, terus kayak pelaku-pelaku UMKM kedinasan juga bisa mamerna produknya ya, betul. Terus mikir sing tak wawancara juga wonge kebanyakan pada seneng yuk. Pada seneng alhamdulillah. Acara kayak gini dong harapannya ucap dayak pemen cuk. Ya harapannya ya acara kayak gini kudu terus mode setiap tahun kudu ana terus. Kudu ana ya. Terus dong bisa ya apa ya loe terkonsep maning lah ya, loe apik maning yuk. Benar. Nah kayaknya di siwa dulu setelah
saiki cukup semene bae ya Cup ya. Iya, cukup semene bae nyang Ucup. Nyang Yunita ngucapaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yun.